Lur, wong nek sing senengane dimanja ya apa-apa sithik ya terus apa-apa wong tuwa, apa wong tuwa. Denger ah, Lur. Mula piye-piye iki ya ben iso apa-apa iki mandiri. Ben apa-apa ki ra wong liya, apa ki ra wong tuwa. Ya ora, Lur. Sithik-sithik wong tuwa, sithik-sithik wong tuwa. Mula aja sok senengane sok dimanja. Nek manjai terus sih mesti apa-apa sithik iki wong liya, ora gelem mandiri. Cuman babane nek wis mandiri ngono lho, sok mbene ngono iki ora kaget, nek apa-apa iki ora kaget, Lur. Senengane sok dimanja. Ya ora, Lur. Sithik-sithik dimanja, sithik-sithik dimanja. Mula. Yuhu.